Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi. Amma ba'du. Ingkang kawula mulyakaken para alim, para ulama, wabil khusus panjenenganipun Rama Kyai Aslim, Rama Kyai Hilal Haidar, Rama Kyai Ihdi Amali, Rama Kyai Ihdi Amali, dan para sesepuh bini sepuh sedanten ingkang hadir, ibu-ibu muslimat, adik-adik rencang santri Ma'had Qudsiyah rahimakumullah wa radhiya ankum wa barakalakum. Amin. Niki keranten kala wengenane wekdal pembukaan nggih wekdalipun mepet, dados niki ngaosipun nggih muqaddimah basmalah hamdalah mangke kula terangaken malih ngoten. Dawuhipun Rama Kyai Haji Raden Ahmad Kamal Damaran, beliau ngendikan memulai kitabipun kelawan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah Ar-Rahmani, zat kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahimi, zat kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Wonten teng mriki Rama Kyai Ahmad Kamal Hambali Damaran niki kados kebiasaanipun para ulama anggenipun nganggit kitab niku nggih hampir mesti dipun mulai kelawan basmalah. Nggih, bahkan nggih niki saking pentingnya basmalah. Niki nggih beliau nderekaken wonten teng Al-Qur'an. Al-Qur'an diwiwiti kelawan suratul Fatihah, yang mana termasuk suratul Fatihah inggih menika Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki nggih bahkan tidak hanya Al-Qur'an mawon ingkang dipun wiwiti Bismillahirrahmanirrahim, bahkan kitab-kitab samawi, kitab-kitabipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sanese niku nggih diwiwiti kelawan Bismillahirrahmanirrahim. Katerangan menika saking Hasyiah Al-Bajuri ala Jauharatut Tauhid niki adik-adik saking Qudsiyah nggih niki do maos Hasyiah Bajuri ala Jauharatut Tauhid saged dipun tingali nggih. Bahkan teng mriku dijelasaken ijma' ulama ilmillah, ijma' ulamae ahli agama nggih, mboten namung Islam tapi Nasrani, Yahudi dan sanese, bahwa kitab-kitab suci, kitab-kitabipun Allah niku diwiwiti kelawan Bismillahirrahmanirrahim. Niki saking pentingnya Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nah, beliau Mbah Kyai Raden Ahmad Kamal Hambali nggih niki nggih ngamalaken hadis ingkang sangat populer sekali dipun
sebutaken para ulama-ulama, sebutaken para syurah kitab niku biasane menawi njelasaken nggih tentang bismillahipun para musannaf niku para syurah pensyarah kitab niku nggih nyebutaken niki hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ngendikan kullu amrin dzibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta wa fi riwayah fahuwa abtar. Dawuh Kanjeng Nabi, setiap perkara yang penting gadah sya'an, gadah napa nggih perkawis nggih ingkang penting, dianggap penting oleh agama niku kok tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka terputus, artosipun terputus barokahipun. Lah niki supados boten terputus barokahipun nggih bisa kita napa nggih wonten perkara-perkara sing penting niku nggih dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Termasuk Mbah Kamal Hambali niki ngarang kitab nggih dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Lah tiang-tiang ndok mbiyen niku nggih remen sanget wiridan bismillahirrahmanirrahim. Ajeng masak nggih bismillahirrahmanirrahim. Ajeng mlebet teng toilet nggih bismillahirrahmanirrahim. Ajeng napa nggih bismillah. Nggih bahkan ajeng kempal kalih garwa niku nggih wonten bismillahi Allahumma jannibna asyaiton dan seterusnya niku. Niki saking pentingnya bismillahirrahmanirrahim. Dipun critakaken wonten teng kitab Uqudul Lujain karyanipun Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Juga ada di kitab Nawadir Al-Qalyubi. Bilih rumiyin niku wonten tiang perempuan solihah, garwa solihah, istri solihah, gadah garwa ya enah, mboten pati genah nggih. Sing istri solihah, sing jaler toleh, mboten genah. Lah suatu ketika sing jaler niki pengen jebak, pengen mempermalukan sang istri. Pengen jebak, pengen mempermalukan sang istri, pengen nyeneni sang istri. Akhirnya sang istri niki ingkang sholihah niki dititipi, Dek, iki ana nggih sekantong duit, tulung simpenke ya. Ya niki ajeng jebak niki. Nggih. Tulung simpenke. Nggih Mas, tak simpen. Akhirnya dipun simpen di tempat yang nggih dipun simpen wonten teng setunggal tempat. Tapi ketika badhe nyimpen sing jaler niku wau, nggih, sing jaler niku wau buntuti. Iki pedokno ning ndi iki? Dibuntuti. Pon wis didokekke. Terus badhe niku sing estri niki pun tindakan pun napa nglampahi nggih pekerjaanipun ngoten. Lajeng beberapa waktu kemudian sing jaler niki mundhut niku wau. Napa kantong artone niku dipundhut sak arto-artone. Terus badhe niku dibuak wonten teng critake teng niku dibuak wonten teng sumur. Niki enten pengen jebak niki.
Terus lajeng beberapa waktu berikutnya sing jaler niki sanjang, "Dik, aku butuh duit, tolong gawe rene." Lah terus iki sing jaler kan wis, wah iki mesti ilang iki wis. Wis tak buak kok. Ya, mesti ilang iki. Wis gak iso iki nekakno duit iku mau ora iso wis tak buak ning sumur. Lah keranten tiyang perempuan niku wau solihah ya, perempuan solihah dan remen sanget napa ngwiridaken bismillah, napa-napa bismillahirrahmanirrahim, napa-napa bismillahirrahmanirrahim, masak bismillahirrahmanirrahim, ngomong anake bismillahirrahmanirrahim, nglanggengke bismillah terus. Nggih. Akhire nggih Gusti Allah keranten nggih tiyang perempuan niku wau nglanggengaken bismillahirrahmanirrahim, lajeng Gusti Allah niki ngutus malaikat, "Tulung iki ana hambaku wong wedok salihah iki ame dijebak awekan garwane, iki duwike ana ning sumur, tulung balekno meneh ning lemari wau sing nggon nyimpenan." Ya, akhirnya dibalekno ambekan malaikat. Terus badhe niku tiyang perempuan niku wau nggih ajeng buka lemari, buka tempat nggih nyimpen maos bismillahirrahmanirrahim. Lajeng wonten nggih wonten malih wis dibalekno kalih malaikat. Terus badhe niku matur ning garwane, "Niki Mas, niki kaget tiyang. Kok iso balik meneh?" Lah niku berkahe napa bismillahirrahmanirrahim. Niki nggih mangke saged kita praktekke keseharian kita. Kita badhe ngaji nggih bismillahirrahmanirrahim. Kita badhe napa ndres Al-Qur'an nggih bismillahirrahmanirrahim. Napa mawon bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita sering ngwiritaken bismillahirrahmanirrahim. Kita sering membaca, mendengarkan bismillahirrahmanirrahim. Saniki coba kula preteli setunggal-setunggal lafadzipun bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyabut asma Allah. Kita sering mendengar kalimat Allah, Allah, Allah. Niku napa sih Allah niku napa? Nggih. Disebutaken oleh Al-Imam Al-Bajuri wonten hasyahipun ala Jauharatul Tauhid. Beliau ngendikan bahwa Allah niku napa? Alamun ala dzati, nama untuk zat. Zat yang bagaimana? Al-wajibil wujudi, yang wajib wujudnya. Al-mustahiqqi li jami'il mahamidi, yang berhak terhadap semua pujian-pujian. Maksudnya zat yang wajibul wujud niku pripun? Nggih. Zat ingkang wajibul wujud artosipun zat niku zatipun Allah. Allah niku zat niku akal tidak bisa menerima kalau zat niku wujud. Niku nggih definisi wajib niku napa? Kalau wajib akli nggih niki kagem Kakang santri, wajib akli definisi niku napa? Sesuatu yang akal tidak bisa menerima jika itu tidak ada. Nggih. Nah, mustahil akli napa? Sesuatu yang akal tidak bisa menerima jika sesuatu itu ada. Nah, jaiz akal bisa menerima adanya atau tidak adanya. Lah, Allah nggih itu zat, nama untuk zat yang wajib wujudnya. Artinya akal mboten saged nampi nggih menawi Gusti Allah niki mboten wonten. Kita bisa melihat alam semesta yang begitu indahnya, nggih, begitu luar biasanya, antara satu planet dengan planet yang lain mboten wonten ingkang tabrakan. Nggih. Gunung semono gedene niku mboten mebur saka bumi. Nggih. Ngene iki ujug-ujug wonten tiyang sing sanjang.
Alam semesta iki ujug-ujug ana, gak ana sing nyiptakno, gak ana pangeran. Kinten-kinten akal kita sedanten saged nampi mboten? Mboten saged. Ya pasti ada pangeran, ada yang menciptakan, yaitu pangeran, yaitu Gusti Allah. Niku nggih al-wajibil wujud. Lajeng tambahanipun dari Imam Bajuri, al-mustahiqi li jami'il mahamidi, yang berhak terhadap semua pujian. Ya, nanti nyambung dengan hamdan lan syukran nanti nggih sami pembahasannya kalih niki. Dados Gusti Allah niku kabeh nggih, kabeh pujian, sedanten pujian, baik pujian manusia terhadap manusia, pujian napa mawon, kabeh niku mbalike hanya kagem Allah Subhanahu wa taala. Mentok-mentok nek rumiyin nate kula napa contohkan, nek jenengan kok misal disuguhi kopi terus badhe niku jenengan srutep, wah enake pol. Ya, iki muji kopi, tapi hakikate muji sing gawe kopi. Wah, sing gawe kopi iki top iki. Lah begitu pula ngoten. Kula jenengan niki sak pinter-pintere kula jenengan, sak ganteng-gantenge kula jenengan. Nggih, sak hebat-hebate kula jenengan, nek dipuji ampun kegeeran. Oh, saya gitu loh. Aja ngono kuwi. Nggih. Ampun. Ya, mentok-mentok niku nggih iku hakikate muji kagem zat, kagem pangeran sing nyiptakaken kula panjenengan. Lah niku maksudipun al-mustahiqi li jami'il mahamidi. Terus ar-rahmani ar-rahim. Nah, para kiai niku biasanipun maknani ar-rahmani zat kang welas asih ing dalem donya akhirat. Nggih, artine pripun? Donya akhirat artine napa? Rahmate Gusti Allah, welas asih Gusti Allah niki mboten hanya dikasihkan untuk orang-orang muslim, orang-orang mukmin, mboten. Tapi ning donya niki nggih, maksude ning donya niki nggih kagem wong kafir-kafir juga entuk nikmate. Ya buktine akeh wong napa jenenge wong kafir-kafir, wong sing non muslim niku nggih saged angsal nikmat, nggih do sugih-sugih nggih kathah. Nah, terus rahmate Gusti Allah saking welas asih Gusti Allah, mboten wong sing nyembah tok sing diparingi rahmat, tapi nggih orang-orang napa orang-orang non muslim nggih angsal. Tapi niku ning donya. Mulane ar-rahmani zat kang welas asih ing dalem donya akhirat. Ya, nggih. Terus badhe niku ar-rahimi zat kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Sing entuk rahmate Gusti Allah besok teng akhirat namung tiyang mukmin, namung tiyang muslim. Lah teng mriki wonten keterangan yang napa jenenge kaidah bagi para ulama. Niki wonten keterangan kados ngeten. Ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil makna. Tambahe susunan kalimat, susunan huruf, nggih, susunan huruf niku menunjukkan tambahe makna. Nah, kita coba diperhatikan, coba kita nggih teliti malih. Ar-Rahman, kalimat Rahman niku ada berapa huruf? Ra, ha, mim, alif, nun. Rahman ada berapa? 5 nggih. Nah, Rahim 4. Ra, ha, ya, mim. Dados Rahman susunan katanipun niku lebih banyak daripada Rahim. Rahman gangsal, Rahim sekawan huruf. Lah niki ngendikane para ulama, niku tambahe susunan huruf mabna niku nunjukaken tambahe makna.
Wau dimaknani para kiai kados pripun wau Ar-Rahmani zat kang welas asih ing dalem donya akhirat. Nak sing Ar-Rahim zat kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Artine Rahman niki nggih napa maknanya lebih luas daripada Rahim. Nak Rahim khusus kanggo wong Muslim, mukmin. Nak Rahman nggih wong Muslim, nggih wong non muslim. Niku kados ngoten. Niki nek di nggih napa dijebak di jembrengke malih niki wonten seni para ulama dalam mengarang kitab. Niku nggih nunjukaken nggih mengarah ke ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil makna. Niki mangke santri-santri Qudsiyah nggih mangke kok besok ngaji lebih tinggi malih niku ke depan nggih enggak tahu ini dikaji di Qudsiyah napa mboten. Wonten kitab asminipun kitab Minhajut Thalibin. Dikaji teng Qudsiyah mboten? Dikaji nggih. Nah, wonten kitab Minhajut Thalibin utawa yang para ulama niku nggih mengenalnya dengan Al-Minhaj. Niki kitab masyhur sekali dalam mazhab Imam Syafi'i. Kitab yang dijadikan rujukan oleh ulama-ulama mazhab Syafi'i yang dikarang oleh sinten ingkang ngarang? Imam An-Nawawi. Sinten Imam An-Nawawi. Nah, kitab Minhajut Thalibin, Minhaj mim nun ha alif jim. Ya. Niku lajeng diringkes oleh ulama dalam mazhab Imam Syafi'i juga yang bernama Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Dalam kitab napa? Manhajut Tullab. Manhajut Tullab. Asale minhaj lajeng dados pripun? Manhaj. Minhaj ada 5, manhaj ada 4. Terus diringkes malih. Wonten ulama malih, kula kesupen asmine sinten. Ya, abad ke-12 emot kula. Niku ngarang nggih. Niku dengan ngarang ringkesan dengan Nahjut Thalib. Nahjut Thalib. Awale Minhajut Thalibin diringkes dados Manhajut Tullab, diringkes malih dados Nahjut Thalib. Nah, ini dari susunan niki, susunan nama mawon saged nggih kita ambil kesimpulan ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil makna. Niku senine para ulama dalam mengarang, dalam memberi judul kitab nggih. Nah, teng Indonesia biasanya ingkang nyebar niku Minhajut Thalibin, wonten sing Manhajut Tullab nggih niku. Nah, Nahjut Thalib niki kadose kok jarang. Nggih. Nah, niku ringkesan. Dadi diringkes. Ya, niku yang berkaitan dengan basmalah. Saking luasnya janjane nggih tentang basmalah niku sangat luas sekali. Bahkan banyak para ulama yang ngarang kitab nggih menjelaskan tentang basmalah. Di antaranipun wonten ulama namanya kitabnya Syarhul Basmalah karya Al-Amir Al-Kabir. Nah, Mbah Kamal Hambali ngendikan hamdan ya, hamdan lan syukron iku keduwe Allah Ta'ala ingkang agawe ing Nur Muhammad digawe bibit maring wujude bumi lan langit. Ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'an syani wad daraji'at fatay ya jiratal alam ya uhailal judi wal karam. Nah, beliau ngendikan hamdan lan syukron. Pujian dan rasa terima kasih. Terima kasih iku kedue Allah Ta'ala ingkang agawe
Jadi semua pujian, semua rasa terima kasih nggih niku hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Mangke nak biasane kangkang santri niku alhamdulillah alif lam mim niku kagem napa? Lilis tighraq. Kabeh pujian ngoten nggih. Kabeh pujian hakikate mbalike ning Gusti Allah. Ya. Jadi kene ben ngertos kadarnya. Jadi nek jenengan dipuji ampun kegeeran nggih iki kabeh pangeran nggih. Nah niki beliau nggih ngamalaken teng hadis nak wau kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Nah niki riwayah sanes nggih wonten teng riwayat sanese kullu amrin dzibalin la yubda'u bilhamdulillah fahuwa aqta niku. Jadi mboten bi bismillah tapi bilhamdulillah, dengan alhamdulillah. Jadi semua perkara yang penting yang tidak dimulai dengan alhamdulillah maka terputus barokahnya. Nah niki supados mboten terputus barokah, beliau nggih memulai dengan hamdalah. Ya, hamdan lan syukron iku kedue Allah taala ingkang agawe. Nggih, selain niku Mbah Kiai Kamal Hambali niki nggih ugi ngamalaken nggih ayat Al-Qur'an la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ya. Yakti nek sampean do syukur ditambahi tak tambahi ya, tapi nek do kufur maring nikmate Gusti Allah inna adzabi lasyadid, sungguh siksaanku ini sangat pedih. Ngoten inna ono lasyadid, wah iki double, tau kita double. Nah, terus niki harapannya kita semua niki kedah bersyukur. Nggih. Nah, bahas nikmatnya Gusti Allah ndak ada habisnya. Nggih, ndak ada habisnya. Bahkan sebagian ulama ngendikan kita kalau bersyukur, bahkan syukur kita niki butuh disyukuri. Artinya pripun? Kita bisa bersyukur niki suatu nikmat betul. Nikmat. Nggih, kita dapat nikmat, ini adalah nikmat, kita bisa mensyukuri nikmat niku wau niki nggih nikmat. Lah nikmat butuh disyukuri malih. Kita bisa mensyukuri malih niki nggih nikmat. Berarti syukur kita niki butuh disyukuri. Ya, syukur kita butuh disyukuri. Nah, di polno ora ana pole niki. Ora ana pole karena semua nggih niku nikmat dan butuh disyukuri. Ya. Terus nek gelem mensyukuri nikmat Allah maka bakal ditambah. Lah cara mensyukuri nih kados pripun? Nggih bermacam-macam. Nek kagem napa tiyang sepah cara mensyukurine nggih dengan cara misal didik putra-putrane dengan sae, santri cara mensyukuri nikmat Gusti Allah dengan cara belajar dengan baik, apalane dengan baik dan lain-lain. Cara mensyukurinya kuatah. Sing penting niku bersyukur niku pripun? Tidak menggunakan kenikmatan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala untuk bermaksiat kepada Allah. Niki syukur sing paling carane syukur sing paling top niku nggih tidak menggunakan napa wau nikmat yang diberikan Allah untuk bermaksiat kepada Allah. Nggih. Niki nak kagem sesama manusia, wah niki nggih nemen. Artinya ngeten. Jenengan nate berbuat baik terhadap koncone jenengan kei arto misal. Iki kan tak kei duit. Terus bakdo niku tiange nggih nggunakake artone niku nggih tumbas senjata apa napa nggawe nglarani jenengan. Nggawe
napa gawe niku ni jenengan sing ndadosaken jenengan mboten remen. Niki untungnya nggih Gusti Allah mboten kados kula jenengan nggih. Oh, nah kalau kula jenengan niki ujug iso-iso nggih nikmate diputus. Nah kados kula jenengan nggih wonten tiyang diapiki terus mboten niku tiyange niku ngeleki kita. Wis gak apiki meneh. Ngoten nggih. Niku nak menungso niku. Untungnya Gusti Allah mboten kados kula jenengan. Nah, Gusti Allah niku zat sing paling rahmat, zat sing paling syafaqah, welas asih. Meskipun ngerti menungso niki nggih sering nggunakaken nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala untuk maksiat tetep diparingi nikmat niku terus. Niki saking welas asihe Gusti Allah terhadap nggih manusia. Ya, niku wau. Hamdan lan syukron iku kedue Allah taala ingkang agawe ing Nur Muhammad ndamel napa? Nggih, ndamel napa? Ing Nur Muhammad digawe bibit maring wujude bumi lan langit. Lanjutane lan kabeh makhluk kenyataane iku sangka nur kedadiane. Dados nggih niki beliau memuji Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bibit. Ngertos bibit nggih? Nah, ajeng nanem pohon niku wonten bibite. Nah, begitu pula nggih seakan-akan nggih makhluk kabeh niki bumi, langit dan semua makhluk niki adalah pohon. Bibitnya adalah Nur Muhammad atau cahyanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus dari Nur Muhammad niki wujud bumi lan langit. Kabeh makhluk kedadiane, kenyataane nggih, lan kabeh makhluk kenyataane iku sangka nur kedadian dari cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kejadiannya seperti itu. Ya jadine niku aslul khalqi Nur Muhammad. Nggih, asal dari makhluk niku bibite saking cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki nggih konsep Nur Muhammad, konsep cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana ini adalah sumber dari makhluk-makhluk niku. Nggih. Niku nggih wonten hadise, Nggih. Dados wonten teng kitab Al-Mawahib Al-Ladunniyah ingkang dipun anggit Al-Imam Al-Qastallani, seorang hafiz yang hafal banyak sekali hadis, ahli hadis, muhaddis, ingkang nganggit kitab napa Al-Qastallani Irsyadus Sari, syarah Sahihul Bukhari. Nah, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani wonten Al-Qastallani, wonten Al-Asqalani nggih. Nah, Al-Asqalani ngarangipun kitab Fathul Bari. Nah, Al-Qastallani ngarang kitab Irsyadus Sari. Nggih. Irsyadus Sari. Niki di erane setelah Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Itu seorang ulama ahli hadis. Itu beliau nggih ngarang kitab Al-Mawahib Al-Ladunniyah. Wonten teng kitab niki beliau nyebutaken setunggal hadis ingkang diriwayataken saking Al-Imam Abdur Razzaq nggih dengan sanadnya hingga ke sahabat Jabir. Ya, hingga sahabat Jabir. Sahabat Jabir nate tanglet ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Rasulullah, bi abi wa ummi, ya demi ayahku demi ibuku. Akhbirni an awwali syai'in khalaqahu Allahu qablal asya. Tolong kasih tahu saya, tolong kabari saya tentang sesuatu pertama, perkara pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum perkara-perkara yang lain.
Niki dawuhe Kanjeng Nabi, qala ya Jabir, he Jabir. Innallaha khalaqa qoblal asya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi. Wahai Jabir, Gusti Allah nyiptakno ya sebelum perkara-perkara yang lain, menciptakan apa? Menciptakan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diciptakan dari cahayanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika kita melihat lanjutan hadis, lajeng Gusti Allah nyiptakaken saking nuripun Kanjeng Nabi, cahyanipun Kanjeng Nabi niki nyiptakno arsy, nyiptakno kursi, nyiptakno bumi, nyiptakno langit, dan nyiptakno kabeh makhluke Allah Subhanahu wa taala. Niku napa nggih dasar dari konsep Nur Muhammad. Nggih, konsep bahwa Kanjeng Nabi, cahayanipun Kanjeng Nabi adalah kawitan makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Dan niki yang diyakini para kiai-kiai terdahulu kathah sing nyakini kados ngoten. Nggih, termasuk Mbah Kiai Kamal Hambali. Niki beliau nyebutaken kados ngoten. Termasuk nek jenengan biasane maulidan Simtud Duror karya Al Habib Ali Al Habsyi niku nggih wonten nyebutke hadis niki. Niku kados ngoten. Nggih. Terus didukung dengan hadis yang lainnya. Niki hadis ingkang dipun sebutaken wonten teng kitab Al Mustadrak. Al Mustadrak. Al Mustadrak iki artine susulan. Nggih, Al Mustadrak ala Sahihain. Dados nggih niki kagem Kakang santri kedah ngertos. Ashahul kutub. Nggih. Kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'an napa? Sahih Al-Bukhari kalih Sahih Muslim. Sahih Al-Bukhari kalih Sahih Muslim. Sahih Bukhari rumiyin ba'da niku Sahih Muslim. Nah, niki kitab paling valid setelah Al-Qur'an. Nah, ba'da niku generasi iki ba'da erane Imam Bukhari, Imam Muslim dan imam-imam yang lain niki wonten ulama namanya Al-Imam Al-Hakim. Al-Imam Al-Hakim niku ningali nggih para rijale perawi-perawi dari Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim, terus dilihat syarat-syaratnya seperti apa agar ini masuk standarnya Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ba'da niku beliau ngarang kitab namanya kitab Al Mustadrak ala Sahihain. Nggih, kitab gampangannya susulan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Nah, artinya menurut beliau, menurut Imam Hakim, rijal atau perawi-perawi yang ada dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim ini kan wonten standar-standare. Lah engkang dimasukke teng Al Hakim nggih kitab napa jenenge Al Mustadrak niku syaratnya kados syarat yang ada di rijalnya Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Nah, terus standarnya nggih ketat. Meskipun tidak seketat standar Imam Bukhari dan Imam Muslim nggih. Niku ngarang sebuah kitab namanya kitab Al Mustadrak. Wonten teng mriki teng kitab Al Mustadrak niki nggih disebutaken salah setunggal hadis yang menguatkan napa ingkang dipun dawuhaken Mbah Kiai Ahmad Kamal Hambali niki. Nggih. Yaiku bilih napa rumiyin ketika Nabi Adam nggih, Nabi Adam kan nate dilarang dening Gusti Allah. Nabi Adam kali Ibu Hawa nate dilarang dening Gusti Allah, aja nyedak-nyedak iki pohon. Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadz zalimin. Aja nyedak-nyedak ning pohon iki. Nah ngendikane Mbah Yai Ma'ruf Irsyad ya cukup nyebut syajarah, ampun nyebut syajaratul khuldi, aja nyebut pohon khuldi. Soalnya sing nyebut pohon khuldi niku sinten? Iblis. Nah ngendikane Mbah Yai Ma'ruf ngoten, wis cukup asyajarah ngoten mawon. Nggih. Lah ketika niku Nabi Adam Ibu Hawa dilarang dening Gusti Allah aja nyedak-nyedak niki. Lah kok digodho kalian iblis. Akhirnya
dahar niku wau. Terus badhe niku nggih didukani dening Gusti Allah. Lajeng niki Nabi Adam njaluk ngapunten. Ya Rasul, ya Allah, do Gusti, mbok jenengan ngapunten kula. Bijahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahi Muhammad. Ya, dengan berkah Muhammad mungkin jenengan ngapunten dosa kula, kesalahan kula. Lajeng Gusti Allah tanglet. Wahai Adam, kok iso ngerti nek awakmu kok iso ngerti nek ana makhlukku sing jenenge Muhammad. Terus bakdo niku sampean tawasulan kalihan Muhammad. Nggih Gusti, jawabe Nabi Adam. Nggih Gusti. Kula ngertos soale kula ningali teng arsy, teng cagak-cagake arsy niku wonten la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wonten kados ngoten. Kula ngertos, kula yakin bilih jenengan niki nggih adanya nyandarkan nama selain panjenengan dijejerke kalih namane panjenengan iku berarti nggih sing gadah nama niku makhluk sing paling jenengan cintai. Oh iya. Dan Muhammad niku makhluk sing paling tak cintai. Lajeng nggih Gusti Allah ngendikan niki wonten teng hadis niku nggih. Nggih. Nah, hadis kok nyebutke dawuh-dawuh Gusti Allah nggih niku jenenge napa? Hadis qudsi nggih. Tapi ini sing nyeritakno nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutke teng mriki ya Adam laula Muhammad lama khalaqtuka. Wahai Adam, seandainya gak ono Muhammad, aku gak bakal nyiptakno awakmu. Artinya berkah Nabi Muhammad nggih niku kula panjenengan nggih anak turune Nabi Adam niki nggih saged apa wujud nggih. Terus Nabi Adam diwujudke dening Gusti Allah niki berkah sinten? Nabi Muhammad. Berkah Nabi Muhammad. Nah niki nak teng sekedap malih. Niki nak teng burdahnya Imam Busiri warawadatsul jibalu syummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Terus Kanjeng Nabi niku rumiyin wekdal napa nggih Kanjeng Nabi hidup melarat, hidup sengsara niku di musuhi dening orang-orang kafir. Malaikat niku nawari ning gunung-gunung nawari ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Kanjeng Nabi, nek jenengan kersa kula niki saged napa berubah dados emas. Berubah dados emas kagem dakwahe panjenengan. Lah Kanjeng Nabi menolak, padahal Kanjeng Nabi butuh bondo kagem dakwahe, tapi Kanjeng Nabi menolak, ndak mau. An nafsihi fa araha ayyama syamami. Dengan penuh rasa bangga Kanjeng Nabi menolak. Terus nggih, padahal nggih butuh niku. Lah niki lajengane wa qadat zuhdahu fiha daruratuhu innad darurata la ta'du 'alal isami. Wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami. Bagaimana mungkin baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat tergoda dengan gemerlapnya dunia, sedangkan andai bukan karena Kanjeng Nabi niscaya dunia ini tak pernah ada. Nah kula panjenengan niki tawari emas sak kilo. Oh nggih monggo nek wonten malahan punjul malih. Nah iki kula panjenengan, tapi nek Kanjeng Nabi tawari gunung, ya Rasulullah, kula pengen dados emas kagem dakwahe panjenengan, ndak mau. Tidak silau dengan harta benda kados ngoten. Bagaimana bisa silau sedangkan alam semesta niki diciptakan Allah Subhanahu wa taala nggih karena sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak pengen sejak awal gampang wae pun. Nah, Kanjeng Nabi nak kepengen nggih harta dunia kuwabeh iso ngumpul Kanjeng Nabi gampang. Wong kabeh niku nggih diciptakan Allah nggih kranten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ingkang ngersakaken napa
memahami tentang niki aku iso ndelok teng ya syarah-syarah Burdah wa kaifa tad'u nggih ingkang njelasaken wa kaifa tad'u ila dunya daruratuman laula lam tukhrajid dunya minal adam niku saged dipun rujuk wonten teng syarah-syarahipun nggih mekaten saking kawula nyuwun agung pangapunten saking sedanten kesalahan kekhilafan wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.